Bos. Buatan minal aidin ya. Enek parene. Oke. Kayak jam kok jam piro anu? Harine piye? Hari setiap hari Kecuali wonge kesel ngono ya. Oke. kadang capek biasanya tidak jualan. Mantap. Oke, kalau ini kembali lagi di Ayu Dolan Channel guys. Teko Stadion Minak Sopal. Suasananya di malam hari. Lo dolan mene set ngopi ya yang kene. Oh, yang ini. Piye, sik lengkap? Sik lengkap? Sik aman. Oke. Oke, stadionnya ning mburi ruko ngono bolo. Ser ngopi ya oke. Wah, sulap. Iya, tak review ya. Tak review karo lagi anu. Oke. Oke. Mantap siomay. Pi urung batan, Pak. Bos. Batan minal aidin ya. Oke, review Pak. Sik lengkap to iki. Oke. Enek parene. Oke. Piye? Stok. Tiawo ya. Kalau pokoknya panggone ning kene ning ngarep ruko stadion Trenggalek. Piye? Buka jam piro iki? Buka jam 4. Oke. Sampai entek? Sampai habis. Oke. Kayak jam kok jam piro anu? Harine piye? Hari setiap hari Kecuali wonge kesel ngono ya. Oke. kadang capek biasanya tidak jualan. Mantap. Iki apa jenenge ngiklane kanca dhewe iki to. Enak-enak iki sik komplit iki. Pokok bar magrib sik komplit ya iki. Telure yang jangkep. Oke, lho. Ada 2 yang besar sama yang itu. Mantap, lho. Review nih. Parene selalu ada. Oke. Mantap. Ngiler toh, aku yang ngiler ya arep tuku berarti. Oke, tuku lek to. Oke. Anu 10.000 jadi 2. Ya, oke, kilo. Anu, Satu pare ya yang pertama. aku iya pare tapi orang gawe kentang karo iki. Kentang ambil telur. Heeh. Oke. Satu ya. Ya, kok telur? Oh, somai. Oke. Gitu telur. Ya ini kayak liber. Heeh. Nanti ini libur masang anten. Wah, gitu. Anten TV. Tapi masang tak jejel sing driver sing lawas sing parabola sing bisa sepatu enek to. Ya drivernya ndak support bae ndak cocok. Wis otomatis malah tuku neh. Lah tak akali hampir kena piye tak utak. Ternyata ndak oleh Sing sitok sing ndak pedes iki apa jenenge? Sing apa? Pentol. Iki pentol tahu. Tahu lagi
Kubis oke. Kubis. Heeh, karo apa ya? Apa ya enake? Tahu putih. Yo boleh. Tahu matang, tahu putih, ambi, kubis. Heeh. Kuwi ndak ndak pedes kok. Ya, Lo tak ngenekne mantap. Mas. Kena iki thumbnail lah. dan keperluan pribadi. Latihan instalasi dewe. Oh, glo. Carane. Pokoknya buka jam anu ya. Ngasar ya, teko malam sampai entek. Jam 10, 11, kadang jam 12. Oke, pulang. Anu ya. Iki sedang ya. Kuwi apa? Heeh, iya, Pae. heeh. Heeh. Kuwi ndak tak pedes nah. Aku Microsoft tok anu. Kowe ndak lali ya. Yo, Iki ya padha wae dengan ae. Yo, Jalan. Iki tempatnya ngendi? Depan warung kopi Kancil. Oh, lho, lek kowe ra roh lho ning kono lho. Depan warung kopi Kancil lho, stadion. Pokoke ruko stadion golek ana wong iki yo takone enak. Nah. Iki yo mantap iki. Golek dhewe. Pokoknya jangan lupa subscribe aja dolan kuliner malam. Oke. Piro? 10.000. Oke. Berapa? Kalau apa infone ngene lho. Akeh ning cari kaya panganan jajanan ning ngarep stadion. Toko ana. Ngopi ya boleh ngene. Akeh nang kono. Mantap. Kowe jangan lupa subscribe ayo dolan. Mampir ning anu dhisik karo golek umbi. Ning es jeruk karo es teh manis. Tepatnya ning Jaraan di depan SMK Kesehatan. Oke, tak promosi ini. Oke, jangan lupa subscribe ayo dolan. Mampir yang kene karo ngombe es teh manis. Karo wis ning kene es teh manis karo es jeruk. Mantap. Regane 5.000 karo 6.000. Oke, jangan lupa subscribe.